sedaya anggenipun ngedalaken asahan marupi-rupi kang dipun para-para rejeki peparingipun Gusti pikantuk sari-sarinipun bumi, benih, banyu lan angin. Ketimbangipun manah ingkang suci kadamel ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang ndarbèni wiwitan tan pungkasan awal belasar akhir Mas Habib sakeluarga nyuwun berkah rahayu kawilujengan anggenipun sumitah wonten ing donya dipun paringana guyub rukun panjang umur bagas kasarasan dipun tebena saking sedaya balak lan bilahipun dipun telakaken saking kawulanipun pinaringan rahayu dukara dodate satandha kanem suwe satapetang sakundhawinipun sarinane sawingene wilujeng wiwit dinten rebel tinggih rebel ki saterusipun lan ugi pikantuk berkah lan pangastenipun para bini sepuh mewahan ingkang somakatra sedayanipun mawon. Nggih. Sawanci ingkang dipungaten Ibu Bumi, Bapak Akoso, Ibu Wengi, Bapak Rino, Bapak Adam, Ibu Sowo, Kaki, Nini, Bapak Biyong sedaya dipungateni. Ingkang saperlu nyuwun sapa panjenengan wilujeng saterusipun lan ugi pikantuk berkah lan pangastenipun para bini sepuh mewahan ingkang somakatra sedayanipun mawon. Sawanci ingkang dipungateni dinten 7 kenan gangsal taun 8 sasi 12 wuku 3 dosa windu sekawan. Pasangat jagung wuku kala dina naga taun satingalang sapitunggalanipun. Ingkang lenggah wonten dinten Lebo Legi kasuwun wahyunipun kang lajeng damel wilujengan wonten ing kebun teretas mriki ingkang mengku pikajeng nggih menika bersyukur atas nggih menika kesehatan, kawilujengan, kelancaran kamulyan ingkang dipun rasaken utawi ingkang dipun paringaken saking Gusti ingkang Maha Kuwasa pramila ngawontenaken bersyukur wonten kubeneten niki kanthi sarana menika nyuwun berkah kalahan sababun dipun langgeti iki kanthi perkara panjenenganipun para bini sepuh mewahan ingkang somakatra sedayan semawon. Sawan ingkang kaken Sri Semara Bumi sanak danyang akal bakat sikal bakat babat kertoso dusun kalumbu ingkang mesanggrah mangku bendhe peretas mbakaji salah saandangipun sumrambahipun danyang saking kiblat sekawan 5 pancen 6 kumanan danyang 7 kang kuli 8 kanyata sandang bawah pengasal nutup awal saking wontenipun Mas Habib lan Mbak Ita. Mbak Ita sakeluarga anggenipun boyo kedawangan kampung Kalumbri Pinyu dipun suwun saged anak bihnu saking sedaya balak lan bilipun kanthena teguh teben adem ayem maringa bahagia mulya pagesanganipun wiwit dinten Rebo Legi saktosipun lan ugi pikantuk berkah pangastenipun para bini sepuh mewahan ingkang somakatra sedayanipun mawon. Sawanci anggenipun sekul suci syarikat asem suci didunani kita nabiakum Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebuah tepatara salah sekawan Abu Bakar umat Islam hari kanthi kurban sucinipun Mas Habib sakeluarga nyuwun berkahipun Gusti ingkang mugi-mugi Mas Habib sakeluarga sak putra nipun sedaya tansah dipun agungaken asmanipun dipun luhuraken budi pekatenipun dipun tebalaken amal iman ibadahipun dipun bekaken rezekinipun dipun wirahaken sanjang lan panipun dipun gampil gangsaraken anggenipun pados pamukadiwa wiwit dinten menika saterusipun lan ugi pikantuk berkah pangastenipun para bini sepuh mewahan ingkang somakatra sedayanipun mawon. Sawanci ingkang dipunangge dinten Nabi Sulaiman ingkang kawenangaken wontenipun putu-putu wangsaga nurutipun Mas Habib sakeluarga anggenipun anyikumi asuh kalih harga kadamel wilujengan wonten kebun den teretas mriki kekirangan kepatanipun yen pangaturan berkah rahayu kagungan saterusipun lan ugi pikantuk berkah lan pangastenipun para bini sepuh mewahan ingkang somakatra sedaya para nabi, para wali, para raja, pandhita, brahmana, wiku, resi lan sapitunggalipun kanthi kurban sucinipun Mas Habib sakeluarga nyuwun berkah Gusti ingkang Maha Pilih wonten keluarganipun wonten ingkang nandhang gerah sakit dipun angkat penyanipun kaparingan bagas waras kados pinuni ingkang nandhang kesulitan kaparingan bebungah ingkang nandhang kurang kaparingan langkung-langkung menawi saged dagang pinana gangsal lancar lan alis menetanen pirana subur lan makmur menawi ingon-ingon pirana babar lan tumangkir kalih saking beda lir ing sambikala wiwit dinten Rebo Legi saterusipun lan ugi pikantuk berkah lan pangastenipun para bini sepuh mewahan ingkang somakatra sedayanipun mawon. Sawanci ingkang dipunantur sanjang bathara semaya pusaka jam sedaya sada wahyu widayat kisabda palon kanjeng sasebatir sepuh bini sepuh sedaya ingkang mangku wonten ing bumi Purbalingga sedaya dipun hormati kanthi kurbanipun Mas Habib sakeluarga nyuwun berkah Gusti ingkang mugi-mugi Mas Habib sakeluarga tansah dipun tebena saking bebayane teluh tenung santet kanjeng dipun wilenggaken wontenipun bebayane banjir bandang tanah lotot detek-deter lindu lan utawi ingkang sifat wonten ing celakaan mening margi pinarang kokoh bakoh saturunipun adem ayem sakeluarganipun sedaya wiwit dinten Rebo Legi saterusipun lan ugi pikantuk berkah pangastenipun
para pinisepuh mewahan ingkang sama katurah sedayan kemawon. Sawangi ngedip ngaten iki malaikat wajib ingkang wonten anggen rezeki mugi-mugi Mas Habib sak keluarga tansah pinangan kampuran sanjang lantanipun. Wiwit dinten menika saktosipun lan ugi pikantuk berkah panjenenganipun para pinisepuh mewahan ingkang sama katurah sedayan kemawon. Sawangi ngedip ngaten Kaki sama dalan ini sambang dalan kang mesti papalas dalan sak wajawati Mas Habib sak keluarga. Angklah kuwi pun di papan lan dalan saben ngantos ganggu mudhar sura saketa sisi-sisian. Kalih sakiru beda liring sandi kala pinara rahayu duwe boten kata lan ugi pikantuk berkalan pangasnipun para pinisepuh memahan ingkang sumakaturang sedayan kemawon. Sawanci ngadhep meneh sedaya para empu ingkang didik resi aji wajib pamit ingkang alus kasuwun sawak pandunganipun ingkang lajeng. Ingkang kasarwana klepatanipun anggenipun anggenakaken yen pangapuran berkah rayu sedaya saterusipun lan ugi pikantuk berkah pangasnipun para pinisepuh mewahan ingkang sama katurang sedayan kemawon. Sawanci ngadhep meneh menika anggenipun salu gegriyan mugi-mugi tansah pinanggana rahayu lujeng salebeting griya sak jamining griya. Salebeting wangun sak jamining wangun salebeting kikis sak jamining kikis sak sapa parane sak sabet aja gandhe pinangaken pirana teguh tegen rahayu lujeng. Saterusipun lan ugi pikantuk berkah pangasnipun para pinisepuh mewahan ingkang sama katurang sedayan kemawon. Sawanci ngadhep meneh danyang ingkang mengku banjar pekarane ingkang dipun jepigranipun. Wonten klepatanipun anggenipun mapan lan manggen wonten ing pekaranipun nyuwun pangapura, nyuwun berkah rahayu kalujengan pirana kanugrahan kamulyan mewah kabegjan wiwit dinten menika saterusipun lan ugi pikantuk berkah panjenenganipun para pinisepuh mewahan ingkang sama katurang sedayan kemawon. Lan ngrasaken nabi sak keluarga kirim donga donganipun jumuruh dumateng sedaya leluhur-leluhuripun leluhur saking jaler saking estri ingkang sepuh sawanam ingkang ageng lan alit ingkang tebih lan ingkang celak ingkang krumatan lan boten krumatan. Kumodadi kang pun sedaya dipun dongaaken mugi-mugi ruas kapasitinipun saged lepas parangipun padhang marginipun jembar puturipun dipun terami sedaya amasrahipun dipun paringana pangatura dosa kalpatanipun pikantuk iman ingkang suci teraju ingkang enceng atmanipun mugi kagolongaken umat Muhammad Rasulullah dadipun saged kapapan ingkang langgeng ingkang husnul khotimah sakedyanipun Gusti ingkang maha wiwit dinten menika saged pikantuk donga panjenenganipun para pinisepuh mewahan ingkang sama katurang sedayan kemawon. Dak panjenengan ngatur ngasteni sedaya kala srimpet, kala sampar, kala sandung, kala susukeran, kejemberan, kepidak, kepilas, kesampar, kesandung lan kala ingkang papan manggen wonten ing bulan paturan penangkap sadaya sedaya ngasteni segala sampun dumawat dados sedaya katon Mas Habib lan keluarga sedaya nang tinulak marang kapindhing Rasulullah. Sawanci ingkang dipunatani panjenengan kados Sidin Iyas kanjeng Dikir kantos Sunan Kalijaga ingkang rumasa ing daerah saha ingkang rumasa ing kaya kepatanipun anggenipun menika kaboten kathah panjenengan wonten pepedhetan ingkang pangapunten ingkang berkah panjenenganipun para pinisepuh mewahan ingkang sama katurang sedayan kemawon. Kula bilih kapatan kula menika anglantaraken mugi Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang saged barang kula saged ngijabahi ingkang dados niat ngajeng Mas Habib kepada sakeluarga sedaya wiwit dinten Rebo saterusipun lan ugi pikantuk berkah panjenenganipun para pinisepuh mewahan ingkang sama katurang sedayan kemawon. Nggih pangapunten kula nyebandhana berdoa Mas. Nyebandhana